Waduh mening-mening ngene. Suket apa lho doyan wedhus. Sing lanang ganteng, sing wedok ayune kaya ngono. Ya bot-bote golek sandang pangan tulut tritisane wong ya ora apa-apa. Tapi wong uripe ya ngene iki golek rezeki gitu ae. Diatur karo Gusti Allah. Gimana kae? Man, wedhusmu akeh lho, Man. Nek ketoke kaya kuru-kuru. Akeh kari telu iki lho wingi berak dol. Delok sik, kaya ngopo? Wedhus kuwi mening-mening to. Tak tukune, Man, ya. Alah, ora tak dol. Eman-eman wedhus godhong klaras doyan kok. Wedhusmu kuwi sawangane kuru lho, Man. Iki dol-dolane nang pasar ya murah lho, Man. Ora kaget cangkemmu mun. Lah kowe iki trah yo blantik. Lambe blantik ngono iki biasa. Ya aku ki blantik-blantik kondel lho, Man. Keman utawa, Man? Hei, Wis ora usah pamer duit nek utang bang plecet. plecet piye to, Man? Wong duit iki modal usaha kok. Ndang muni ya nggonmu ki pira? Ora enek lho, Man, dagang yang kaya aku iki. Aku iki apa-apa wani regane dhuwur. Ngene lho Mun, tak ceritani. Wedhusku wingi iki 15, tak dol 12. Isek telu iki arep tak openi dhewe. Lah wedhus kuwi mbok dinyang sitok 10 juta ora tak wene. Lah wedhus kuwi lho wedhus mbek. Suarane meninge ram. Masamu ngono kuwi ora. Suarane lho. Itu mening apa tuku 20 juta ya ora tak dol. Mun. Yalah, Man, wedhus suarane kaya ngene kok ceritane. Dek iki kan aku tuku nggone mbok diem suarane nguk-nguk tak tuku 11,5. Anu tak tambahin ya. Lho, kurang penak piye aku iki. Tambahin Wis muni pira tenane? Aku iki apa karo kowe iki? Iki duit dudu kertas mangan duit asli iki. Ora mun ora. Wedhus iki ora tak dol. Blantik ya aja ngeyel ngono kuwi. Kapanane ya tak ceritani, enek blantik ngeyel. Wedhus ora didol, duwayel arep dituku. Sesuke wonge lho stroke. Cangkemmu kuwi, Man. Enggak ndongakne stroke.